Iya. Aku pancen cintanan karo Mbak Yu kuwi siji sing tengah hujan. Semangate luar biasa. Iya. Cita kok dinyek. Piye? Kok ming tok nyek gaweane. Oh, cinta iku ora kudu aku mengutarakan kalimat-kalimat Mbak Yu sayangku, ngono ora. Ning aku ngenyeki mergo aku sayang karo kowe. Iya. Aja kuwatir pokoke, tenang. Nang ndi tak jak kowe pokoke. Heeh. Kena gugusah demit e. Ha iya. Anggris muni tang kintang kintang tang kinta kinta. Ora gleleng. Kita tampilkan trio kewek-kewek. Trio kewek-kewek. Ya, saka jejere Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu, Bu Prastiwi, Liwung made in Kasepuan. Ya. Pokoke pinggir kono sing sepuh-sepuh iki tak kon ngliwung. Ya, ora ming uler kambang, ora ming sinom parijata. Ayo Liwung. Ya. Ayo medun. Ayo yo nek ndi? Ayo wis. Cekat-cekat. Piai 3. Ya. Nggih alon-alon. Heeh. Pun tuwa. Heeh. Iya. Wah, jan piai kok. Nah, yuk pras tengah. Yuk benake sik sendoke. Pras TV tengah men ketok serasi sing dhuwur-dhuwur pinggir. Tengah pras. Nah, ya iki mbok-mbok kabeh nok ya. Men do begijikan men ra kademen ya. Punti bos tato. Iya. Aku pancen cintanan karo Mbak Yu kuwi siji sing tengah hujan. Semangate luar biasa. Iya. Cita kok dinyek. Piye? Kok ming tok nyek gaweane. Oh, cinta iku ora kudu aku mengutarakan kalimat-kalimat Mbak Yu sayangku, ngono ora. Ning aku ngenyeki mergo aku sayang karo kowe. Iya. Aja kuwatir pokoke, tenang. Nang ndi tak jak kowe pokoke. Heeh. Kena gugusah demit e. Ha iya. Anggris muni tang kintang kintang tang kinta kinta. Ora gleleng. Yo. Kaya Aja ning modal guyu. Ayo. Ki ming guyu e. Heeh. Ora mung guyang-guyu ora padake Prastiwi iki tontonanmu apa piye? Iki ki ya sinden ning diguyu. Kowe iki ya kudu ngono kok, Nduk. Anggepe kowe sing disupit, anu sing diteteske. Yo, monggo, yo. Napa, Pak? Oh, nggih. Oh, lumayan to. Kuwi nek nyambut gawe tenanan ra ya asile ana to. Ora men daya. Kuwi nggo Prastiwi. Kok malah nesu to? Ora nesu aku kowe iki semangatmu iki lho sing luar biasa. Kene sing saka nggonamu. Hah? Sing saka nggonamu ana ora? Apa? Oh. Perhitungan dalang. Perhitungan piye maksudnya? Cetil. Cetil piye wong ora ana apa-apane kok. Kuwi Endi? Iki kertas gelem apa nyok? Oh, cempolo.
Cempala ya gelem nek kowe Cempala mesti. Kekareman kowe. Sinden kok pekaremane Cempala. Argo ngopo? Ya, ya. Sabda Pandita. Ayo ki mau cek ini ngono kudu dipaske jogetane. Wis gedho Madang. Ya. Jian semangat e. Iya. Arang sing telu ibu-ibu kae nek ora kok ya do betah melu aku ngono lho. Iya. Monggo pendakno tak ajar terus lho takon mliwung terus. Iya. Lah witekno piye to, Mak? Kok ora ana sing protes. Aku nek carane kaya ngene iki terus-terusan aku metu saka kene. Ya ora ana ya, Mang. Prastiwi takon mbok kowe nek kira-kira jeleh takon liwung terus metu Pras. Jangan. Metu ya ora madang. Omongane ceplas-ceplos wae. Iya, slendro Mas, Mas. Iya.